Kalau berdoa Mas, kalau saya berdoa setelah sholat, berdoa saya sesimpel aja, ya Tuhan. Pakai bahasa Indonesia aja. Iya benar. Karena Tuhan kita kan bukan orang Arab. Iya benar. Mulane niki eling-eling ya. Hawa nafsu termasuk yang paling parah itu setiap orang mengimani pendapatnya sendiri. Jadi iblis ini lho, Jong. Kowe nak dikongkon zina, kamane cara wong soleh dikon zina kan terlalu jorok, kemungkinannya mau itu kecil. Kon ngeflek, ngombe oplosan wong soleh kan kemungkinannya mau itu kecil. Tapi nak dikongkon nyalahno wong liya, karena dia merasa benar sendiri, itu potensinya mau. Karena dia melihat kesejahteraan Indonesia itu lewat si A, kalau lewat si B pasti Indonesia itu rusak. Gara-gara dia meyakini pendapat itu, semua orang yang mihak B disalahkan. Akhirnya dia tidak dosa lewat zina, lewat maling, tapi lewat menyalahkan orang banyak. Dan dia merasa benar. Ya, jadi iblis ketika tak dosakno zina ora gelem, tak dosakno mengimani pendapatnya sendiri sehingga mereka menyangka وهم مهتدون. Mereka merasa dapat hidayah. Mulane hati-hati, mulane kena ada pendapat sing ora mewakili صريح القرآن والحديث ora usah ngimani pendapat. Kecuali pendapat itu memang benar-benar ekspresi atau penerjemahan dari صريح القرآن والحديث. Iku jenenge ra pendapat, memang kamu nerangno Quran, nerangno hadis. Tapi nak pendapat awakmu dhewe misalnya iki dadi kiai, oh iki wis kekeringan, kita kudu istighfar, kudu istisqa. Kiai opo kiai tidak istisqa kok gak gelem, berarti kamu yakin pendapat kamu sendiri. Padahal orang lain yang gak mau istisqa bisa saja lebih dibenarkan Allah. Mergo makom kita iki makom njaluk supaya ora ono azab. Dalam kondisi kakean dosa ngene iki ora makome njaluk rahmat, ora makome, makome trimo njaluk ora ono azab. Iku ibarat ngene. Kowe bar melanggar sama seorang raja atau melanggar di atasan. Urusannya pertama jaluk sepuro. Wong bar melanggar kok njuk bonus, iku waras to ora sih? Ayo jajal, kelakuan ambek atasan bar salah. Urutannya njuk sepuro apa njuk bonus? Padha kowe hubungan ambek pangeran salah apa bener? Salah. Terus jaluk. Oh, cocok aja jaluk udan kok darane. Boyo wong ku nalar sithik. Dadi maksudnya ngene lho, kowe istisqa iki monggo niati manja mbek pangeran. Misalnya manja dengan ya Allah, kita ya tahu kalau dosanya banyak, tapi tetap saja butuh rahmat. Pokoknya ngono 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 lah. Ya tapi ojo nyalahno kiai sing ora gelem istisqa, karena kiai yang dalam istisqa tahu diri, makome makom istighfar, ora napa istisqa. Tapi ojo kok terus sing kiai ra gelem istisqa terus ngomah rokokan ngopi. Ah, timbang istisqa ra mandi ada ngopi lha iku ya ati atos padha wae. Maksudnya iku ya ora usah istisqa tapi ning omah istighfar astagfirullah ya Allah, sakene umat Kanjeng Nabi. Iku padha benere, sing istisqa ya bener ngetokno ta'alluq mbek Pangeran. Sing ning omah ya bener istighfar. Ana ngono padha warase. Jebule males istisqa awan-awan ning lapangan tak mesti mandi lah opo lho iku ya sarap iku. Sarap ketemu sarap nek. Mau saya begini loh ya, makanya hati-hati ya. Kalau sampean milih salah satu pilihan, itu harus saya yakin teman-teman. Dia itu pendapat kita rawan salah. Makanya ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di zaman akhir sing rusak itu tiga hal. شح مطاع, sifat medit sing mbok turuti. Ya شح مطاع, sifat medit sing mbok turuti. وهوى متبع, hawa nafsu sing mbok turuti. Terakhir apa وإعجاب كل ذي رأي برأيه. Setiap orang hanya mengkagumi pendapatnya sendiri. Kayak pengamat-pengamat ora iso ngaji, ora iso apa. Ditandani kiai ora nurut. Nak kabeh wis kodok kotor. Ngamati, wah fenomenanya gini, pergerakan politik ini. Mbok omongin apa kodok kotor sama orang nganggur. Ya terus pancen yo rezekine kok kono wis keben. Tapi kiai wis keben. Ya, tapi nak dia elingno gak gelem. Padahal dia nyalon bupati ora ngarah dadi. Padahal nak ngamati koyo dia nyalon apa dadi. Mergo ora pergerakan dukungan, apa? Mana juga nongkrong pengamat itu nyalon bupati. Ben rasanya nak teori ini itu salah. Ya kayak situ kan rakan etika dan. Nah, es ngimani kandidat calon itu koyo iman sing mujma alaih. Padahal kita milih salah satu A atau B itu masalah zoniyah, masalah apa? Iso bener, iso salah. Kadang yang kita pilih itu salah. Nah masalah zoniyah ora oleh diimani, apa? Mergo إن الظن لا يغني من الحق شيئا jenenge zon itu tidak mewakili kebenaran. Mulane cara aku milih si A yo. أختاره وأستغفره aku milih tapi ya tetep istighfar. Iso wae pilihanku salah. Misalnya aku milih si A, saiki soleh, iso wae pas tak pilih iku bener, mergo ijek soleh, jebule pas dadi wis rapati. Soleh kan manusia itu perkembangannya kan tidak pernah tahu. Iku kowe rabi ngono iku. Kowe milih cawe wedok iki mbok istikhari wis bener, gambare burung merpati. Ya, tapi maksudnya Pangeran merpatine iku menarik mok 2 tahun. Bar iku dadi biduk utawa dadi gagak. Oh, Pangeran kan ngeki alamat merpati, kan Pangeran ra dawuh selalu merpati. Mau alamatnya merpati, tapi Allah kan nggak dawuh selalu merpati. Suatu saat berubah jadi jahat. "Gusti, kenapa istikharahnya merpati kok jadi gagak?" Jadi Pangeran, "Aku bisa merubah keadaan." Paham gitu, kalau suwun sangat ya. Jadi liyane sharihul Quran was sunnah, liyane ekspresi lafat-lafat sing implisit, eksplisit ning gone Quran hadis, iku ora usah mbok imani. Mergo iku jenenge pendapat. Pendapat temu rawan salah, rawan bener. Ya akeh salah. Justru iku ora usah mbok imani. Jadi misalnya milih presiden, bupati, gubernur, ya milih karena kita punya ijtihad, tapi ora usah yakin, biasa wae. Sehingga gak perlu tukaran. Mergo pilihan wong barang dong kok mbok rewangi tenanan lho, wong barang napa? Kados teng daerah kula misalnya kiai sing istisqa nggih ngurmati sing ra istisqa. Dadi sing istisqa nggih pamit kula. "Gus, mungkin kula istisqa." Iya. Lah sing ra istisqa nggih ya biasa. Malah kiai ini do pamit kula. "Gus, kula nu badhe pidato surat istisqa. Carane pidato ngene, omongi ngene, nek ra mandi iku biasa. Mergo Pangeran iku ora wajib nuruti, berarti kowe nek ra mandi rezim nggih Gus cocok." Jebule diomongno tenang. Pas khotbah. "Nggih, pokok istisqa nggih mandi boten terserah Pangeran." Aku dikandani sing teko-teko lek kuwi. Wah, padahal ngandani ku ya guyon malah dilakoni ten Mas Sembrono. Mas Sembrono iki. Tapi ora gunane bareng tolong ora udan ya masyarakatnya tenang ya kabeh Pangeran. Ya misalnya kalau ngotot, kowe ngotot istisqa ya apik, njaluk Pangeran iku apik. Tapi sing ra istisqa asal niate istighfar nggih sae. Mergo makome kita iku makom tolak bala. Ya mau misalnya kayak bersalah sampai atasan, makome itu sepuro se, ora kok jaluk bonus. Kabeh ku ana etikane. Tapi misalnya majikanmu apik banget, kowe bar salah lah tetep iso manja. Kayak kowe salah mbek wong tua. Misalnya kowe bar salah mbek wong tua, wae mangan tetep mangan ora? Tetep mangan. Mergo kowe yakin wong tua mah apik. Lah Allah luwih apik timbang wong tua. Ya oleh manja yo oleh. Karek makome masing masing. Sementing ojo nuruti nafsu, ojo nuruti nafsu. Iya mau lah ya misalnya kayak terus manja terus mbek Pangeran ya apik. Mau ibaratnya kayak salah mbek wong tua tetep mangan ning omah iku. Mergo yakin wong tuamu ora apa. Kaya kita ya bersalah mbek Pangeran tapi tetep manggon bumine Pangeran, nikmati nikmati Pangeran. Mergo Allah tetep Rahman Rahim. Lah nek apa ngono ora apa-apa. Iku enak dadi wong Islam, iku baru kayak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ilmu iku melimpah. Dan disebut wa kulluhum min Rasulillahi multamisun gharfan minal bahri aw rashfan minad diyami wa waqifuna ladaihi inda haddihimi min nuqtatil fahmi aw min syiklatil hikami. Jadi kabeh ilmu ini iki multamisun min Rasulillah. Kabeh kita ana wong sing jupuk ilmune Nabi lewat kenyamanan hidup kaya Abul Hasan apa Asyadzili. Ana sing makome kok Sayyid Abdul Al Haddad. Beliau menitik beratkan yang khauf. Jadi orang Sayyid Abdul Al Haddad senengane donga ki ora usah njaluk Pangeran akeh-akeh, ora diadab ku sampe. Tapi masalahnya kan kita wis ditegur Pangeran duwe jenis hati. Ya kan kita kan sudah dipilihkan Allah di jenis hati, ada jenis hati wong pede ya. Mungkin baiknya ibadah roja. Orang wong sing ditakdir Pangeran jenis hatine hati cilik. Ya wes kan kita sendiri ilmu itu tidak bisa mendikte hati kita, maksudnya gini. Masih kowe tak ulang rojak kaya apa nak jenis hati cilik kan lebih dekat ke khauf, paham ya? Paham ya? Mus jenisnya jenis hati cilik. Ada orang sing wis hati gede di khaufno tetep tenang wae, wong jenis hati gede, wong cilike wis dolanane ngisor wit gede, tanggane gendruwo. Dadi cilike wis beling. Ngisore wit gede turu ya tenang. Wong jenis hati gede. Ya jenis ngono iku cara diulang ngaji khauf ora pati mandi. Ana wong sing dijenis wis atine ati cilik, metu omahe ora wani. Ape turu ati ra tenang, harus dikunci ta ora. Nah jenis hati gede, gak lawang cek blak-blakan wis turu santai. Wong jenis hati gede. Lah iki cara sampean dadi wali iku jenis Abdul Hasan Asyadzili. Nek dadi wali kita ya ora misale dadi. Kita ya ora misale. Misale iku jenis iku. Jenis iku ora apa-apa. Tapi sementing napa ahlakun nasa bidzunub wa ahlakuni. Bi la ilaha illallah wal istighfar. Tapi yang paling repot tuh kalau kita dicoba ahwa, ahwa paling repot tuh ya. Kamu merasa pendapat kamu benar sendiri dan menyalahkan orang lain. Mulane Rasulullah nanti dawuh idza qala rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Kalau ada orang komentari orang lain halakan nas, semua manusia rusak, dan dia merasa sendiri yang tidak rusak, fa huwa ahlakuhum. Sebetulnya dia adalah orang yang paling rusak. Idza qala rajulu.